bis malam salipan berajib bis malam salip-salipana brajib tulupan godong telo godong jati kasar kulupan godong telo godong jati kasar kalu ra kalu leken kalu leken sadakene sadakana sadok ini sadok ana sadok bocah iki oh Aku nonton pelawak iki lho aku. Kok jenenge munggah panggung kok kaya kalah main dadu. Klunuk. Kok sik aku tak takon marang kowe ora kena kowe ndhisiki apa sing dadi ucapku ya? nuwun nggih nuwun Gawe iki sapa? kula dadak Hah? kula dadak Dodok. nggih Jeneng asli apa kuwi jeneng samaran? menika nami asli kula nggih menika dadak Pak Dodok ya. nggih Apa kok dijenengke Dodok mangka asma Kinarya Joko? nah niku Pak menika wonten sejarahipun Jarahe piye? nalika semono bapak kula niku tiyang boten gadah ibu nggih sami Heeh. bapak menika badhe nyambut damel tenggene daerah Kalimantan Heeh. menika nyuwun pangestu tenggene wong wedok ibu kula Oh. mula lahir procot dijenakno namine Dodok tegesipun dongane wong wedok Merga saka bapakmu ndodhok ana ngarsane ibumu nggih banjur diweni patembaya yen to duwe anak dijenengke Dodok. Dodok leres menika Lah mburi iki menungsa apa dudu? menika kethek Sik. Kowe jenengmu sapa? kula Pak Iya, komet mosok lali lho. Komet ta? nggih Saka Bojonegoro. nggih mong Oh iya. Lah kok kaya ngono? pripun Lho, tegese Bojonegoro ki rak papane para wali. nggih Kok ora ning sorote babar pisan. dereng kula Urung. nek pun jam 12 punjul nembe Atus- Nyorot. nggih mboten mesti Lho, piye to jane iki? nggih kados sentolop lah mong Lho, ngono. Nggih. Dadi ana sunare. nggih Coba caluruk tak keparingke. Kowe kok ora ngaturke bekti aku ki ratu lho ya. nggih sungkem bekti kula kun Ngerti ketoprakan. ah sekedhik-sekedhik Oh, coba dengar. nggih matur nuwun Iya. pripun Rama Loh, ya kono to karo penonton. omong katen Iya. dikeparengaken nggih Iya. nggih Bapak Ibu sedaya warga mriki ingkang rawuh sabar nggih menika enten jawah menika berkah barokah saking ngarsane Gusti nyuwun sewu ngempil kamardikane panjenengan menawi teng ajeng nggih sing mirsani teng ajeng kepareng lenggah nggih mersake sing wingking nah mboten ketingal ngoten nggih sampun nggih sami lenggah sing ajeng alhamdulillah Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang tansah kinurmatan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah luar biasa malam hari ini sangat istimewa tenggenipun Desa Binangun istimewa luar biasa. Menika daerah utawi desa ingkang budaya nggih nguri-nguri nggih ngurup-ngurup kados mekaten. Ingkang mirsani luar biasa wau kula angsal data
kurang lebih penontonnya ada 1.250 penonton. Luar biasa. Tepuk tangan buat Binangun. Kula namung saged derek dedonga, derek memuji marang ngarsane Gusti, mugi-mugi desa mriki warga mriki tansah pikantuk berkah barokah Allahumma. Mugi-mugi desa mriki tansah warganipun pikantuk rezeki ingkang kathah melimpah Allahumma. Alhamdulillah. Tuku sabun teng Kutha Kediri, mugi desa Binangun tansah kathah rezeki Allahumma. Amin. Tuku sabun cacahe loro, mugi-mugi prawan Binangun ndang gage entuk jodoh. Tuku sabun cacahe 3, kuwi kok doyan sabun to, Dok? Apalane sabun. Ya wong sementing kan Purwokantine kecekel to, Pak. Ya. Mbok apa sikat ngono. Dikatke mangke Purwokantine mboten pas. On nggih, entuk. Pancen iki nak urusan Purwakanti wah niki. Pinter ya, Le. Bangke lah kados dodok nika dongane wong wedok. Niki Lho, menguasai ya. nggih. Kados komet nggih nika riyen enten sejarahe to, Mo. Aku sik ta, ngene ya. Aku kurung komit iki kiai to. Niki Piye lek cara dadi kiai iki piye? Aku pengen roh. Aku kurung bolak-balik kok Nyapa to, Pak? kejaba ndagel kok dadi ustad to. Nggih, guru agama. Coba tak pengen roh. jajal buktekno men. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki lho bocah piye to, Mas? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi. Oh, Binangun ini ngenten salam kok malah cengengesan to nggih. Nyun sewu kula salam ndongakne jenengan, jenengan jawab ndongakne kula. Ngoten nggih. Binangun bersatu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kri Sukri. Piye, Ji? Jaji sapa lho kowe iki? Wong kata-katamu ki lho gak bener. Mulane ibu-ibu warga Lho, mriki iki padha mukadimah lho to. Lho mukadimah tapi sing mbok bahas kuwi gak bener lho, Mas. Salah lho kuwi. Salah. Tak benerke. Sing bener piye? Dipirsani piyayi mriki kok gak isin lho kuwi. Piyayi mriki kathah mubaleke kok omonganmu. Sing bener piye? Sing bener ki ngene lho, Mas. Asolatu isik to tak warai dhisik. Kowe menengo dhisik. Asolatu wassalam iku met. Lho aku gak omongi. Aku guru umi-umi tok. Kamu umi-umi itu udah ganggu konsentrasi aku tahu. Yo raine kaya bak konsentrasi. Bu Yo biasa. gini Ya, ya, ya. biasa mesti ngene iki. Sing bener piye sing bener? Assolatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Oh, berarti kurang ambiak. Ambiyai pari to piye kok ambyak piye. Terus nih. Amma ba'du. Alah lopo lho kok terus sama batu. Para bapak-bapak, ibu-ibu, kula teng mriki, jenengan teng mriku. Lho. Dalu punika masyarakat Binangun bersatu, terdiri dari 5 dusun menjadi 1, yaitu Binangun. Mila punika siang napa sore wau pun dibelehke wedhus kendhit niki, nggih menika tujuane ngenditi utawa ngrapeti paseduluran antara 5 dusun menjadi 1 desa Binangun. Niki nak bonten gara-gara Bapak Kepala Desa Kok kepala Kepala Desa Bapak Kepala Desa nggih menika Bapak sahabat ki mau Bapak Haji Kadi sesuai kalian asma Kinarya Japa. Mo, kena dijar medhotoke ya, Lek. Kenging no. Kadi menika mumpung TKT bakal dadi. Mila punika kula suwun Pak Lurah tekad membangun Desa Binangun monggo dipun kencengi. Insyaallah tekad jenengan mesti dadi Allahumma. Amin. Kados ngeten niki nyun sewu mboten kula kok mega ditanggap ning ngapik-ngapik ngriki mboten. Ngalembono mriki mboten. Ning niki desa percontohan sing saged nguri-nguri ugi ngurup-ngurup. Nguri-nguri niku tegese seneng,
Ngurup-ngurup niku kurun nanggap. Ya ngono le. Nggih. Urip kuwi tegese urup. Nggih. Urip nek ora urup jenenge ora urip. Lah nggih Leres. mboten Uripe migunani. ngurup mergo saka tanggapan. Tanggapan. Lah Leres. ngoten. Lah nek gur seneng tok akeh tunggale. Kados ngeten iki nggih nguri-nguri nggih ngurup-ngurup. Leres. Menapa malih niki Barengi sasi sura. sasi suro. Ngerti kowe sasi sura ki apa? Lho mboten no. Dadi Ora ngerti kok sombong lho kowe iki. iki jenenge sedekah bumi to, Dok. Suro ki luar biasa lho Mas kangge tiyang Jawi lho, nggih Pak nggih. Iya no. Suro niku termasuk suci fulane lho Mas, nang Ora, wong Jawa. Nek suro aku rung menguasai Wonten itu. sing ngarani suro, surasaning rasa wonten. Oh. Wonten sing ngarani suran nggih wonten Pak. Iya. Suro iki mau apa? Surasaning rasa, Oh. suran nggih wonten tegesipun. Piye tegese iki? Suran menika syukur marang pangeran. Dadi wong urip ning alam donya kudu ngeling-eling sapa to sing dadekne awake dhewe, sapa to sing nguripi awake dhewe, kudu ngerteni, Lah, kudu tirakat dipadosi. Lah iya. Barengi sasi sura coba aku pengen komet, pengen roh ben kira dhisik. Kula kira Yo kudu enek dongane. Soale niki suwunane panitia lho, Mas. aku ora gelem. Ora gelem kowe malah mulai dicepot gasmu kowe. Waduh, iya ya. Sing kira Ya. soale niki pun terkenal, Pak. Terkenal ya niki. Lho kondange komet teng daerah Bojonegoro. Oh, niki suarane nggih sae nate teng pondok. Ya, Met ya. Gae. Lho, piye kowe tak umbulno lho. Nggih, kula purun, Bang, tapi sing ngartekne niki nggih. Oh iya kenal. Nggih, terjemahane Kok apa? ngartekne pripun to gak niki Yo, mawon to. Ayo gelem ora gelem mulai lah aku. sing kira komet sing artekne kowe ngono. Ngoten. Heeh. Nggih. Tak siarke riyen. Heeh. Innalillahi. Iki lho kuwi cocok dendeni wong Lali aku wingi nyiarne ning masjid nek wong kiroah meninggal. kok malah innalillahi. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya warga masyarakat Binangun ingkang disara sarojingipun nggih menika pembacaan tilawatil yang akan dibacakan oleh teman saya nggih menika Cak Komet Hasan Sadikin Bandung. Waktu dan tempat kami perjualbelikan. Kami persilakan. Kami persilakan. Urung Monggo digone didol. di Spotify ora. Iya no. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismalam salifan nabara Bis malam salip-salipana brajib. Korban gak akeh. ada penjualan songan total sekop pecel. Ada penjual asongan dodol sego pecel. Tulupan godong telo godong jati kasar. Kulupan godong telo godong jati kasar. Kok gak sereken? Koyo kolu. Kalu ra kalu leken Kolu ra kolu leken. Koyo sereten ora. ngombe Coca-Cola Sprite Fanta Aqua Ngombe Coca-Cola Sprite Fanta Aqua. sadakene sadakana Sadok ini sadok ana sadok bocah iki. ora ngrasane iki nek guyon tenanan nganti mak prek. Lah kowe kira apa gak ngerti dijawi Pak Kowe iki Sutoyo apa dikon kok kira iki? atau malah saire apa ki mau? Lho kene dagelan kon kiraat ya salah sing ngongkon to. Wong kene Iya. kene dhewe ngatur urip. Dagelan kon. Lah nek sedekah bumi niki pun kula bahas. Oh, Iya, bab iya. sedekah bumi. Niki sedekah bumi to? Iya. Penting lho niku. Pentingnya ning gondi. Lah nek ora penting awake dhewe piye lho? Kanca-kanca yoga piye? Iya. Mula-mula aku ngarep mau wis
muri-muri ya Ya ngurup-ngurup. ngurup-ngurup betul. Sedekah bumi niki bentuke niki. Nanggap, seneng terus nanggap. Nggih, Sedekah bumi niku butuhe napa nggih menika ngilangi syukur sakitipun. Nyus. Oh nggih, oh pembagian door prize. pembagian doorpress gundulmu no. Enek udan ki lho kok pembagian doorpress piye? Nggih, Pak Lurah nanggape jan lengkap. Lengkape piye? Wayang enek campur sani sak udane ya ditekakne. Dikira kuasane Pak Lurah niki kuasane Gusti. Nggih. Wong Jawa minangka awake dhewe ya ora saged nyuwun, ya ora saged nolak. Nggih wong udan niki Jawa ingkang barokah. Ha nggih. Nggih namung sekedap niki sekedap malih mun terang. Insyaallah amin amin. Saya ya, Nggih. ngenteni udane terang. Siap. Nggih, Mas tintingane Mas oke Mas. ditanjake terus ndene Pak. 3. Aja ninggal aku. Hei. Wiwit biyen janjine bebareng bareng ikan oh yuk amat sudah yuk obeng dah oh kowe iki bareng kowe teko entene udane kok medun iki to. Lah mboten kula salahne kok. Berarti iki kaya mendung. Dodo niku lho mendung. Mendung sing awe kesuburan. Jaleka. Niki lho mau terbukti lho. Jawa Gresik kados ngaten penonton tasih utuh lho. Coba Nggih, cek. Oh nggih. Ah. Oh minangka remen kalih wayang kok ya. No, aku pengen sampe nembang nyilio iki nyilio mike Mas Dodo. Ubeng ana panggunge, ngono. Tetep lagune diganti lagune nangis sak jroning atiku. Ya. Mubeng panggung. Yo kowe diubengi ben diubengi bocah iki. Oh ngriki to. Kok kita mubeng panggung. Panggung jane ape sprinter. Nangis ya. Nangis sajroning atiku nalika sliramun Ade, ubeng ana. Yo. Sing dhuwur mencolote. Ayo diubengi nek. Bangku. Yo. Obeng.
Nggih. Kowe lek nonton wong wadon ngene iki piye? Walah lah niki bar bedil ya oke ya. Enggak masalah. Aku tapi gak teko. Dah, kowe nak ngerti kancane kudu pangerten to, Do. Piye amri awake dhewe iki jejer karo sapa, Dek? Hah? Namanya siapa? Hah? Aduh, lek niki anu normal apa mboten to, Ya Mas? takono. Oke. Namanya siapa, sayang? Hah? Nama. Hah? Duh, piye iki? Iki lem tako ora sing alus sing apik kok iso. Nuwun sewu diajeng paring asma sinten nggih menika? Nami kula Ika Kang Mas. Oh, Mbak Ika. Anjing. Dek Ika nyuwun sewu iki dalem saking pundi? Kula saking Tulungagung. Lha wong cetha jelas Saking Tulungagung nembe sepindah panggih jenengan tasik sekolah napa sampun merdamel? Hah? Oh, tasik sekolah. Hah? Kelas pinten? Yo. Tulung ana to. Nyuwun sewu diajeng. Anjing. Wau dugi mriki jam pinten jenengan? Kula dugi mriki wau jam 6. Jenengan lek kula sawang niku ya apa pasoyane ketingal cemlorot kados mekaten. Alah masak to Mas. Injih. Nyuwun sewu diajeng. Pripun? Yen nyuwun sewu lek sampean karo aku tak ibaratno ngapuntene lho nggih. Nggih. Lek tak ibaratno sampean iki kaya-kayake sebagai bulan. Bulan. Heeh. Aku sing sebagai lintange Nang dhuwur ning dhuwur awake dhewe. sambar bledek tiyer bongko. Kok iso ngurusi urusanku piye to? Oh, Awake udan dhewe ini. tetep bersatu. Iya Mas. Yen tak ibaratno meneh diajeng, Napa? sampean tak ibaratno dadi kembange, Kembangi sampean. kembang mawar sing mekrok-mekroke, aku sing dadi tawone. Aku sing babati. Kembang rong sampe metu kembang tak babatin tek. Kowe ape mek apa? Wong kok sirik karo tanggane nyapa to? Diajeng wong ayu. Pripun Kang Yen Mas? tak ibaratne iki sampean iki dadi sepatune, Sepatu. aku sing dadi kaos kakike. Awake Dane. dhewe tetep bersatu, gembel dadi siji wong ayu. Tapi mambu. Kaos kaki karo sepatu. Mambu ndang kok disempet diajeng wong ayu. Pripun Kang Yen tak Mas? ibaratke sampean iki tak ibaratke mobil, Mobil. mobil ambulan. Kok iso ambulan? Mboten napa-napa, wong cinta itu bebas lho, Pak. Oh iya ngono. Sampean tak ibaratke mobil ambulan. Aku dadi supire, kae dadi mayite ya wong ayu. Nggih. Ora apa-apa. Aku dadi apa? Mayit, Kowe kowe apa? aku dadi supir Sopir. ambulan. Wah, tak wedeni kowe nabrak wedet mati. Iya ra? Lah kok aku diserang mati terus bongkot terus. Lah piye kancane to, mbok Pak? ibaratno mayit iki nyapa kok? Lah kudune piye? Lah kowe ape nyanding karo iki apa terus iki gelem karo kowe? Sapa ngerti? Ngerti piye? Utang gelem karo aku, ya ra? Iya dadalan nek pengen iso carane gelem piye? Heh? Iku urung jawab kok wis mbok jawab. Aku ngono mesti oleh-oleh yo ngono kok. Coba Mas. Dok, Pripun? kowe iso nyuwara ora? Nggih to. Au au au. Nyuwara sing apik. Siang Pantoro Ratri. Siang. Pan iso. Siang pan. Bu kebu. Adane dirungokne. Niku to nggih. Ya. Lah nggih kula kan ngecek niku nopo leres ngoten. Tak pinten Mas adene? Sakmono. Siang. Ya, peta kuncine kuwi kok ya ora paham kowe lho to ya. Ya. Siang pan. Sik. Siluman ketung nggih. Apa aku Kau diam aku biar aku menyanyi. Janganlah kau mengganggu aku terus. ora duwe gulu engkek. Lho ngeten iki kan ngece kula to, Pak. Kowe kok ngomong aku ora duwe gulu, kowe nyawangmu piye to, Le? Endi? Iki kan gulu to, Mas. Duwe gulu kok rekoso nendang. Rekosone Napa piye? gulune cendek ngono kok. Lah kowe apa itu gulu? Duwe lah celuk enak penak. Met kok, Met. Danang. Ya padha, aku ya duwe gulu ditro ya padha. Dadak. Dalem. Sawake. Iki berarti ra duwe. Iki duwe cuma modele kakean gulu berlemak. Oh iya. Iya Tapi toh. pinten, Mas? Siang pan. Madhep. Sing tak padane nagane ngono lho. Ngondukan gabah. Oh, tebon ireng iki. Ya, Sing jangan mesra, ngomong, sing terus mesra. tebak aku. Siang pantoro ratri. Nek nyanyi merem ngoten iki lho. Mon Jadi- ling mani. Niku
umpami sing wedok ilang mboten ngertos ngoten niku. Saya mendul. Nggih. Niki nembe waras kali dinten. Ora tahu sekolah. Alah belas MTS Madrasah Hidayah niku medal Oh. madrasah. Kran sokran. Piye to, Ji? Jadi Lah aku mau celuk sokran terus ya. lah nyuwun sewu kok ganggu pripun to Pak wong swara pun kula penak-penak. Nyanyi ketoke biasa sepele. Ning nek nyanyi ora nganggo rasa, ora nganggo ati Ekspresi ini beda. orang duwe. Ngono lho. Lah Jelas kok komen. iso? Sik kowe sithik ya, ketak mari sithik ya. Ya. Sithik engko nggonen. Sampe Mas. Siang lagi pa ngono tok wong ngono. Ratri. Ya ra. Mong Ndak penak, ndak penak, mani kok sing ati kok ngene to. setiamu Aduh. Apa e? Piye to kok kowe Apa e? kowe kuwi lho ngetutno suaramu. Iki Ngono. sabotase ketok Ya iki. sik. Kowe nek lagu halusan gak iso rada kasar iso ora? Lho, nyuwun sewu kula nek Ngomong. lagu halusan rada gloro elek, Pak. Iya. Nek aminor ah, Mas, aminor. Aminor jreng. Biyen ke kompak karo kowe lho to kae. Biyen. ngapa awak dhewe pian kepaduk Ya ini wis sadar ki. Masa subuh. Iki ngerayu dhewe mbok Oh. kon nembang. Lagune apa to Mas iki? Lagune iku lho kalah weton. Kalah weton yo ora sak mono. Kapira? Kapira Mas kalah weton Mas? Aminor kuwi tetep Mas aminor. Ya. Ayo. ngapa awak dhewe pian kepaduk Melek. Ya. yen akhire ati iki sing diremuk kabeh kuwi ora sing tak jaluk cari wong tuamu wetone ora gaduh Gatuk asale saka telo. Gatuk iku tambane apa? Ala-ala gatuk asale saka telo. Mata ngantuk iku tambane apa? Iki apa e? Jere mitli. Medhit kudu mamblek no. Wong kene nyanyi sing bener kok sampe. Lah kata-katamu lho terakhir piye lho? jare wong tuamu wetone ora gaduh Gatuk asale saka telo. Mata ngantuk. Kontak. Enak ngene. Kaken giringan soapan metenge. Bisa kowe ngono. Dalem Kowe jare taro jogetmu. Cah lemu. saged to, Pak. Cah lemu apa iso? Telenomikmu. Oke. Jogetnya sing top. Jijimu ana mluru Ji. Yo. Cepet. Bisa. Oslo. Lincah. Yuk, jas. Terus. Apik. Luar biasa ya Mbak ya. Luar biasa. Ternyata Mas Yo lemu ning staminane Loh, nanti kok bongko. Staminane bongko. Kenapa tuh? Oh, acting. Wo gaya ben ditulungi cawe Angge, itu. Allah. Siapa lho, Pak? Ngaku. nek joget ngoten niku Pak Apik joget mati. profesional Ya, mbok yo sing eling net jangan. Mbok yo langsung gak angkatan. Sing cepet Mbok yo nang, sing Mas. eling.
Sing cepet kurang. Ya sing eling. Ya sing eling. Iku budaya pancene bener kayamu. Lho, kaya ngono lho. Ora Iya. dadi iki jogete. Kentekan napas. Sing niki. Heeh. Lah nggih bar Ya, Mas diaturke napa niki, Pak? siang pantun ratri ya. Sampun Romo. Iki sindenku sing centil ngene iki. Niki. Heeh. Dadi renorno eneng selembut ulal kuru ya eneng. Nggih. Iya. Sing niki energik tenan Pak niki. Lho, iki eneng sing komplit. Pripun? Ngetoprak iso, Oh nggih. nyuwara apik, Enten niki. silat ya iso. Silat. Coba genduk Handini. Silat lidah. Jenenge Handini, Mas. Handini. Handini. Monggo. Panggilannya Hadi. Handi ini kok panggilannya Hadi ki piye to? Yo Dek Handi. Iya, iya, iya. Ayo. Bocah wibowo. Jenenge kok, Nduk? Ya, wonten sinten menika Diajeng Ayu Handini. Yo. Sowo piye? Kok iso piye maksudnya? Nyapa lho to? Paling gak kula pun nyuwara Handini kok tung tak tung dang tung tak tung tak. Walah, Sepoti ngoten lho, Pak. disepati kersane regeng. Kersane regeng rame ngono lho, Mas. Oh iya iya Iki iya. iya. piye aku balik neh. Balik. Balik. Lho alah Mas aku kok lek beser lho. Monggo Bapak Ibu ingkang presiden salajengipun wonten sinten menika Presiden Ayu Sulistawari. Wonten Diajeng Ayu Handini. Tung tak tung dang Dindang, dindang, dang. Asik. Ah, maksudnya gak ngono. Kowe ora ngomong matur nuwun kok malah Ora nganggo dalan tempe. lah nyapa Lah lho. piye Mas? Musike iki dituthuk. Musiknya Kersane dituthuk ketinggal- Mas. Kersane ketinggal kompak ngono lho, Mas. Oh, musiknya dituthuk. Dituthuk tok. Baleni malih berarti. Nggih. Oh nggih, monggo. Yuk wonten sinten menika wonten Diajeng Ayu Handini. Pancen musuh rombongan angklung ki repot. Nesun neh. Lah jarene dituthuk, oh sampun dituthuk. Kok omong sing cetha to. Lah sing cetha to Mas. Piye to? Mesti sampean kan nyekelalet musik to. Sampean cekel terus sampean dol. Lho. Ah, nesu, nesu. Nesu, Ngene lho to. nesu. Nek ngomongi arek-arek ngene lho. Kowe kok kono, bapakne aku artis awakmu ya. Modele kok Eh, nyepele wong. artis awakmu ya. Ya. Ane kanca-kanca bentuk repot-repot nggih. Kendange tak kula riyen. Monggo, ada siapa dia artis Jawa Timur kondang Indonesia? Ada Cak Dodo. Dung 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 dung. dung. Ketek gendut. Ketek gendut. Ketek gendut. Ketek gendut. Ding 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 ding. Ketek gendut. Ketek gendut. Seneng ta? Hatimu seneng ta? Seneng gundulmu amblek to. Iya, Pak. Lah sepote kayak ngono. Apa enek kendang ketipu kok ketek gendut. Aku ora ngomong ngono lho, to. Kuwi kendang, suara kendang kaya ngono. Kendang piye? Ya ngono kuwi. Ada Cak Dodo. Berarti aku gak oleh ngomong. Gak lah ngomong. Kendangnya ya. Kendang wae. Iya. Ya mesti aku mbok ino ketek gendut. Ada siapa dia? Cak Dodo. Ya ra, krungu dhewe kowe. Ayo. Rungokno angen-angen. Ketek gendut iki nyemoni kowe to. Kendang ketipungnya sapa to, Mas? Alek. Apa? Hah? Alek. Sampeyan wis suwe to gak ngetipung. Suwe, wis seniman kok. Ngelaku gak sesuk gak? Ada Nyapa apa? Mas? Sewetrum sikilmu. Oh sing ngendang tangane disetrum. Kok yo sing genah. Ya wis, siar-siarno dhewe, gamel-gamel dhewe. Gendang. Lah kuwi iso lho. Lah yo ngono. Gendang. Lah ya apa gamelan kok ketek genduten. Lho. Ketek genduten nyakar dasmu kuwi. Lah kowe kok nesu nyapa? Ya apa enek ketek kok samene gedene iki lho. Lah ketek samene gak ngentekno wit to. Ojo tersinggung Mas. Ojo tersinggung, Tek. Sampean ngerasa berarti. Lho, labiri cek neh. Kong, Kong-kong gundulmu kuwi. Sing- Aja Kong ya apa, Tek. Kong? King Kong. Nah ngono lho gamelane. Wis iki lho bandini wae. Ayo gamel kowe. Ada Handini. Kok iringan kok apik ya Mas Jalan. Kok gak izin. Ringan. Pitchbox. Koringan kaya boyo. Ini bajul. Jenengan Handini, handini. Surabaya jenenge apa? Iki rak putune Pak Siswondo. Lho. Sing Ketua ketoprak. ketoprak siswa sedaya niku. Iya. Kok Kok siswa jajah ya sedaya? apik. Siswa Ketoprak ya apik. budaya, Iya, kok siswa. siswa sedaya. Siswa budaya. Jenengan pirsa ta Mas Dadak? Lho nggih, riyen Oh. Mbah kula pas seneng kalih ketoprak niku teng pundi mawon mesti delok. Baik. Bae. Lan jenengan? Boten. Ah, mbahmu nanti wae ndelok wong main kok. Saya kan menang. Baca kom. Pripun?
Jaja, kowe nembang dangdut rayunan iki. Nah, aku rayunan Mas, jale Mas. Cocok, Pak. Dangdut iki Oh, saged. iya terus iki kembarang iso bocah iki. Wow. Komet niku spesialis. Kowe nganggo basa ketoprak deh iya Bang Suli takono. Anu mo ngrayu kula ndamel nadane jarwo. Jarwo. Apa wi? Ayo kudu iso. Iki jaluke putri lho, jaluke putri ayu lho. Kudu putri. Andini. Mohon maaf nih ya. Iya Bang Jarwo. Kali ini saya akan mencoba untuk melantunkan suara saya merayu kamu gitu. Iya. Sopo kamu sini di belakang. Iya bos. Di belakang nanti kamu minum obat nyamuk dulu ya. Makasih bos. Saya nggih mau saya. Saya Terus- budalnya Suarane kaya Sik komputer. nene aku weneh. Eh? Suarane Doraemon. Doraemon meh padha karo Jarwo, Mbak. Tapi rada rempet. Kathok otomatis. kok iso kat. Lah piye do anu kae Doraemon ayo ngetokno alat. Aku yo isa Doraemon. Piye? Isa. Sepak kula. Ndak pareng lho ya. Kowe tumon kula sempakan. Potonganmu kok. Kowe nirone suarane Roma iso. Sakit Jawa. Cara arepe Roma arep nembang suarane piye? Assalamualaikum warahmatullah. Dua lagu, masya Allah. Cantiknya. Masya Allah. Pintenan iki. Kok pinter Kok nabi to? masane didol ngono ya Mas. Boten lho Mas. Oh. Sing tenanan Roma Irama arep ngrayu karo Hani. Niku Roman iki dados sinten, Pak? Kula sinten mo? Ani. Barang Rumah ge ani no. Kula Ani. Nggih. Oh, nggih. Ani-ani bayi. Ya. Ari-ari Mas kuwi. Oh iya. Musiknya mendukung ya Mas, instrumen. Ani, Iya Roman. aku mencintaimu. aku juga. Meskipun orang tuamu tidak menyetujui Iya. karena aku penyanyi. Insya Allah aku akan memperjuangkan cintaku kepadamu. Terima kasih Roman. Sebuah lagu yang aku khususkan buatmu. Apa itu Roman? Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Sayang, tumben bapakmu gak nang omah. Kok basa Jawa apa Mas? Rumah campur. Oh, rumah campur. Ono binangon. Semoga akan terobati rasa rindumu padaku, walaupun telah berpisah, hati kita bersatu. Luar biasa. Terima kasih. Mas Dodo, jenengan buatan tanglet kula. Badhe teng pundi? Bani badhe tindak pundi? Badhe ngeteraken suami kula sontek mati niki Mas. Ala bojone penyakiten to. Anu aja sotik Met. mati. Derokno sotik. Sotik. Mengapa? Oh, ngono to. Ompa pala lho, ompa pala. Palapa. Ompa lapa. Piye Mas? Mengapa dalam Suwae nggih mo. Terus. perjalanan cintaku Mlaku rono. Mosok ya sotek ekah-ekah ngono to Mas. Sotik anyang-anyangan ya iki lho. selalu ada yang merintangi pada diriku yang hina. Tepuk tangannya mana Bapak Ibu? Terima Terima. kasih. Sesuk to. Oh saiki Orang kowe. mau weane ngoten. Kok nek wis sedik kok tak lungi 100 ngoten. Orang gowa aku. Ngono Sekuat. Ya, repe. Iri ngono Mas, repe. Sekuat apapun. Iki nggih mo. Nyudiki kowe. Iki apa to?
Iki saking persisnya karo Sodik lho. Ah niku dereng dodok. Aku tau nyanyi maratuaku minggat kok. Lha ape lho kuwi termasuk? Minggatnya ora sukses. Lah kuwi termasuk. Tapi tenan tak sawang kok kene. Lah awakmu nek nyanyi kliru. Liru piye? Gayane niku lho, Mo. Nerokne lagu sing sakniki anyar-anyar. Apa Iya. lagu Kok? Oh, dewa-dewa niki. Iya. Gede Oh, ayang-ayang. Nggih. Gede dawa kadahane maratuwa. Ya apa lho bocah iki. Gitu wae. Lah minggat akhirnya. Yo layak lek minggat teman Mas. dendi lho kok. Nah, Nah. yang ki nate. Andini, Inji, sama lek pasanar Mas Komet tembangnya apa, Nduk? niku wau. Enggak maksudnya dangdut apa Jawa? Mas Komet, Mas Komet nggih, Mo? Nah, Mas Komet. Komet apa dadak? Dodoy ora gutak nembang. Oh. Bocah ngono. Bocah Buktinya apa? lahir bareng bledek apa iso. Piye to? Ganteng ora. Kuwi upama ora sepuh no. Ayo sabar. Nyapa? Cara ora sepuh. Heeh. Licik nom. Medun tak tugas mie goreng. Oh, Anting. Dodoy yang duwe. Ayang-ayang asal Mo. ayang-ayang. Sese, lagune sing penak apa? Lah nggih niku. Ayang-ayang niku ora, Mo? Apik to? Wow. Sae insyaallah. Enek gamelane ora? Wow. Wonten. Diparingi gamelan. wonten. Wow. Jalan bareng musik. Dadi lagu izin karo bapak cek ngono. Izin. Ngono lho. Tok, Iki kono sula. Boten nyapa kula nyusul kali jenengan. Baca kok petita-petiti. Boten napa-napa kula kali jenengan. Lah kok nesu-nesu. Ora apa-apa kok milih-milih. Masa wong dilono lahir bareng bledek iki enek. Lah kok bareng apa ora? Ora. Barengi kutune. Lho kok bareng piye labemu lho. malah masalah. Boten kula kali romono kados ayah dan anak. Ah, iya. Iki mergo kurang bayaran ora gampang. Anu nggih. Piro nek bayar itu sakit. Lama sekali aku Pletet. menanti kedatanganmu kekasih. Coba saiki Andini ngerayu karo si Dodok. Asik. Gawe lagu dangdut. Iki. Lan boten emang. Oh aku sing di kula Karanganmu dhewe apa nih Dini? aku sing cuma di kecewa. Aku ini modernisasi. Nah, Oh sembarang. modernisasi. Iki sampean kan pengen ngerah bondo. Nadane Mas, Nadane yo. Raffi Cundamani. Weh, kira-kira. Cundamani lho Mas, spesial Ah, untuk Mas Cundam. Dodok menika. Lagune Cundamani sing dinyanyekno Cindil Tikus. Apa jenenge itu dilaku. Rungokno to Mas. Gitu. Batang. Eh? Kupingku sing klopo apa suaramu sing gak genah to? Apa to, Dok? Batang. Lah apa to Mas sing Sampe nyawang aku apa kaya batang wedhus ngono to? Kudune piye saya? sayang ngono lho. Lah memang mirip kuwi mau Mas. Ndak pas kok Mas. Sayang. Lah, ngono. Batang Yo mohon maaf. Batang sampe gede batang apa? Pada kowe. Dari tanda batang kebo. Kebur apa-apa, sepenting ngumpul. Ayo. Ayo to, ndang nikmati aku. Sayang. Iya. Titip Pa, rogoku. pa, Titip pa, rasa. Pa, iya. Tresnoku. Cucerep, cucerep. Ayah. Oh, padha kocloke. Enak iki asli tiba nek iki. Mak gedebuk ngono Mas. Ora nek wetengku gedhe nyapa mbok kon mengisor ndodok ibu to sampean kok. Cintaku asa Konyong-konyong koder Yo, karo kowe cahayu Bakal lebat tambahku pancen subar rasi tos anirater yen ra weruh setino ning Yo. Turun tepok wani planjet modal bensin seliter motorku tak sebater tak ampiri ayo aja muter-muter tiwas aku tekan pipes kamu tulen ngante popet awak kowe wong kok penting ora popet
Ganti ekspresi. Lagune